meneng sih. Ora apa-apa. Kayak malah nyuwara kepiye wae sengara dadi masalah kae. Lah iya. Beda karo sampean ya. Suara kleru sithik sengeni. Kayak kowe tambah rupane. Adimu po? Wah, ya bagus kono ngawur wae kowe. Kayak jenenge ngetirake. Sapa? Sebagian wayang iki kayak jenenge Mas Bimo. Oh, Bimo. Nggih. Bimo iki padha karo Seno. Oh iya. Bimo padha karo Seno. Ora madrake kok. Nggih niki napa, Pak? Ayo nembang pokon bal-balan. Lagi nembang napa? Nembang apa? Saanane sing durung diaturake pirang-pirang. Ya. Ngaturke apa? Kowe arep ngaturke apa manut terserah kowe wae. Podang kuning mau urung no. Ayo Mbah nyanyi, Mbah. Ayo. Podang kuning. Ya. Nah, ya podang kuning urung. Lah karo si Mbah? Beres. Iya. Esuk awan. Ya. Podang kuning sing durung diaturake bener, heeh. Ya, diaturake mak. Yuk. Nadyan wujud temong paksi Manuk Tak kira nek kono bengok ebul kowe mah. Asa dipelu sopan. Ya. Neno alos manis termak hati ya Bima iki kon madang wae men meneng ra. Oh ya wis ben ora apa-apa. Angrusi wong bawa ya. Pripun, Mbah? Wih, apa? Rene. Cepet kok ndek selak doyak Mbah Walu ya. Iya. Nggih. Wong tak tampani kok terima kasih. Ya aja piye to? Cek ngono lho. Iya. Oh lah si Mbah njaluk kon. Matur nuwun, Mbah. Sapa jenenge, Mbah? Oh, gimana? Oh, namanya siapa? Thank you. Hah? My name is Tatin. Yes? Your name is? My name Womone. For you, for me? Yeah, thank you. Sama. Terangane pinter bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Iya. Salele pinter bahasa Inggris apa? Sapa? Wis lunyu ora ono sing nangguri. Lah, ora ono untune ya. Wes ngawur kowe iki. Lah apa jenenge untu kok kena? Sepeda motor weneng sing metik kok wong ora ngono ya. Kowe mau paku, Mbah? Hah? Kowe paku. Kowe wae. Wedok ya wedok rasa seseli lanang. Suarane mbahmu ki sentek. Ya ora iso. Goleki si podang kuning. Neno. Ibu. Ya ya. Alah kok ayo piye to? Ya kentenan ya. Ya ora usah kene. Nek bawa ki wedok ya wedok. Ya ora kan Upamane dicampur sithik ora apa-apa. Ora iso. Nek wedok tok ora dadi. Ora, wedok iki swara wedok-wedok rasa seseli lanang. Ayo wedok terus. Kok diseseli. Ibu bunga ing atiku. Iba bunga ing atiku nyanding bisa ngapain? Halo
arep disawer Bima. Hah? 2000 ning nglangkai kalen kowe dadak. Gak. Ra masuk. Ora masuk yen. Ayo. Iya. Dadi tambah Iki digonggo mirangke penak lho udah. iya. Ya. Ya yo. Ayo. Joget. Sapa sih? Piye tak dedeke ini, Bang? Oh ya aja malah. Ben muni. Muni ya ora muni langsung mutar atau dedek dhewe. Ayo awan. Iya lengen dhewe kaya kempol ngene. Esuk awan nang omah wis ora krasa. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Ngomong-ngomong atau anggonoku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Yo Wis ora krasa
nasi podang ya nasi podang andutut ati keprana ora mandung atiku tansah ngetru tasranani tasranani suntikan kulute lumayan entuk tamu tok gaweke kaos. Iya. Sinten? Bocah-bocah cilik kuwi lho men tok dadi penggemar kok gaweke kaos. Heeh. Kaose gambar napa? Ayo sakaremu. Heeh. Gambar raimu. Rai apa rupa? Rai, rupa. Heeh. Pasuryan ndak nesu. Oh iya. Pasuryane Mbak Tatin. Ah iya. Ngeluk kudu Mbak nek ora Mbak ngamuk. Ayo dibawani rujak jeruk. Ya iki angel dhewe dijogeti iki kudu. Piye nek rujak jeruk gitu? Ah iya. Ora suwe papane tolewe nongeng langsung lingkuh langsung. Agak-agane kuwi tembang gagah. Jengkeng. Sila. Sila aku ora iso. Aku lemon kowe. Ya nek ora pakai korset ya iso. Wah iya. Sila kok wetenge medun. Ya weteng nang isor masa weteng nang bathuk. Ayo sakaremu nek arep nang bathuk weteng. Iki dhewe apa? Dhewe wae. Kok liyane loro kok aku dhewe. Aku wis kendel kok kowe. Heeh. Liyane engko loro-loro. Iya. Ah karepe karo sapa? Ora ana mungsuhe kok rasah. Sindanke nek duet karo kowe trauma. Lah napa? Nek turu terus girap-girap kaya dililing Banaspati jan. Ngece. Yo. Wah, Tatin ki saya bengi suarane saya cetha. Nek limbukan kae malah sok esek. Heeh. Kaya gerok-gerok piye? Heeh. Kali nek yaine iki le mangan wis ogah. Ha iya. Dadine wareg kok nggih. Wis wareg. Apa iki? Malah atuk apa-apa dimplok ta. Waduh, ayo iki nganti penggemare karo aku chatting, halo ngono kuwi. Ha iya. Sinten ta? Lho, kaya ora. Siapa? Mas Asmara. Suruh ngapain? Sumpah nyawacanen dhewe nek ora percaya ayo. Hah? Oh, seneni aku malah seneni piye? Wong ora galak kok dunekke galak ngono. Oh iya, ya wis nyun ngapura. Kok kerep SMS ta? Ah iya mbok iki aran ya seneng kok ya penggemar ki nek wis muni penggemar ki nek wis sampai ke hati ambok PWKS kae. Oh. Ana sing tekan Jakarta numpak motor mergo saking tresnane awake dhewe. Numpak motor tekan Jakarta. Weh. Lah niku SMS jenengan terus. Chat jenengan terus. Heeh, bola-bali angranu njaluk lagu sing nembang Mbak Tatin. Heeh. Mau esuk 4:30 wae njaluk lagu wis bubar ya nyok aku. Njaluk lagu apa 5:30? 5:30 kok njaluk lagu aku wis klekaran nang omah. Nina Bobok.
tan kendatan sah Mukita tiya jambi ya mugi tiya jambi wah raja iki nacar kameramen semono ngedep kamera kabeh ngelus up raimu kabeh. Iya. Dadi HP iki isine raimu kabeh. Mbok wis tasih diincang-inceng ngono lho. Ya ora apa-apa kok ya. Kan nang kono wae wis tasih diincang-inceng tak ya ora apa-apa to. Lho ya dipaske kan kuwi ana iso di zoom. Ya aku ora nandi-nandi gur nang kene terus kok isih diincang-inceng wae. Kayane penak nek diinceng. Oh ketok samene gedene kok ndak diinceng. Gedhe kok nek diinceng kaya piye ngono. Inceng apa? Ayo wonge kok ya. Kaya arep piye? Pi gaya apa ya? Gaya apa? ora ngerti kowe kadang. Kok kaya kucing. Kucing gruwak raimu ya. Kucing nek anu, Bro, greheng ngono ya. Kucing ki malah luwih sopan bangane menungso lho. Lah kok Kowe kan kandhane kok kucing luwih sopan. Kucing lanang ketemu kucing wedok iki malah heeh. Le rame nek lagi ketemu. Ku nek kejadian malah anteng. Nek menungso ki ketemu anteng kejadian glodak grombyang. Luwih sopan. apa iya? Ah iya. Kan ngendi ya mau? Sak karep. Neng layah lambah-lambah. Andel ora domongi kok ngayal. Apa? Lambah-lambah ki mau. Menungso apa kucing? Embok kaya. Oh campur. Kula Jawa lambak Lombok rawit ki enak. Iya, mula ana wong ngandani kapok lombok ngono kae jane. Nek wong tuwa do ngomongi, "Kapok, Pak, kapok, Bu, kapok lombok." Kapok lombok ki arep pedes ning tetep dibaleni meneh. Oh iya. Kapok lombok ya kok. Mula basa Jawa ki aneh-aneh terus. Iya. Ora suwe, ya. Mbona? Wis. Oh, aku ki mung ngrembug-rombok tok kok ngenteni lombok. Nek ana terusane apa ngono? Ora arep tak teruske. Ora suwe. Ora suwe apa? Kowe senengane mancing-mancing ora. Lah kok takon lho, cakepane ora suwe apa? Cakepane iki ora suwe kok ora suwe apa? Ngono to. Jenenge takon kuwi ora. Lah nggih takon cakepan. Suwe karo ora urusku kok kowe. Nah ngene iki cah cilik-cilik radong terus. Sing dong sing tuwa-tuwa ngene. Ora guyu cah cilik. Makane radong. Ha iya. Sing guyu sing dong-dong kuwi. Ora suwe. Ora suwe yo. Iya ora suwe ya wis ora ngomong.
Buangkalen we. Apa? Muni piye? Buangkalen. Sapa sing arep Buangkalen? Sing ora suwe. Berarti aku. Ayo, Bu. Nek aku dibuangkalen nek kowe ora nyambut gawe arep ngopo kowe, ha? Ya aku melu nang kalen loh. Lho. Wong kula nak ya melu jenengan to. Lah aku nek dibuangkalen nek ora nyambut gawe do ngopo? Arep klintang-klintong apa men? Heeh, adol geblek. Ayo kok adol geblek. Aku wong Kulon Progo kuwi. Monggo geblekmu ra enak. Sapa ngomong? Ngomong sapa? Ngomong aku sing ngomong kok. Ora Gebleke menul-menul kok ora enak. Apa? Menul-menul. Geblek kok menul-menul. Lho. Lah apa? Wong geblek iki atos kok menul-menul ora. Geblek atas. Menul-menul ki ager-ager. Kuwi menul-menul. Wah, kata-katamu iki ora klebu nalar. Kan tak yo geblek iki kenyal. Tau mangan geblek kurung ta? Sapa? Jenengan. Ayo wis. Kenyal ora? Ayo. Ngono kae pokoke. Wis tau mangan kok ngeyel. Galo kae rombongan Kurawa wis ndek ide dhewe-dhewe kae. Napa? Ayo ndi sing gagas geblek kuwi tekan ndi-ndi kok. Terus arep do tuku apa piye? Ayo, saya ketambahan Durmagati ngedram kuwi ya. Kata-katane mesti werna-werna kae. Ane ora dokeh to yen. Mergane kena ayuk ra merga sengeke ayuk kuwi. Kena besengeke ayuk. Ora suwe bapak. Ya. Ora suwe bapak netol wus teko. Ayo lar joget piye kowe? Kudune iso gagan. Ayo. Waduh.
Ya, ya. Dipocongke. Nano neno. Ya. Kula meneh. Ah iya. Dirampungke kok ya. Rujak jeruk ki sak tekan pocong rujak jeruk mlebu sesekan rujak jeruk suwuk lagi rampung tugasmu. Ngelmu iku Klamit karo Bu Neti. Bu nyuwun sewu nggih Bu Kula mau wantun. Mboten ateges kula wantun. Ananging wonten ingkang aken. Ah iya ora kuwalat. Bisa Oh dadi jambu mete ya? gak metemu. Iya. Laku lekase lawan kas ayo iso nirokke cengkok iki sesuk bali bareng gamelan. Ora gleleng to. Tati ning dhuwur ae lho, ning dhuwur ndas truk ae lho. Karo melambe-lambene iki lho. Karo nggawa gendera. Lekase awan. Oh kan rasane nirokke ndak melu truk. Ya sakarepmu. Ora apa-apa, ora tok tirokke ora apa-apa. Isih oke sing nirokke aku. Lekasela wan kas termasuk anu improvisasi cengkok yang luar biasa itu. Tegese kas nyantut sani awas tibake kendang loro terus. Oh iya. Kendang loro ki maksude tak tunggang. Oh. Setya bodya tak tak tung tung nah, kita kaya saka kraton. Oh, kraton iblis. Mangga. Satya Putya pangekese Tenemong ora mengo lambene. Ayo ora siap ngon karo sambi nabuh kok. Sing nggo nabuh ra tangane to? Apa ning? Ya ora. Amin kon soe kok ora gelem. Ayo matur nuwun Tatin. Nggih, sami-sami. Kembali ke tempat. Ndi bocah iki mau? Iya. Niki Mbah. Iya. Ajeng demok mboten Mbah. Ora wis. Iki lho, wingi ki sing dingentikake Mbak Cange jare mergo mendemi wak manuk ngono lho. Ya ora. Lah ngono kuwi yo Mbak Cange wingi mbokno kleru kok piye? Mboten mendemi wak manuk, kualat karo manuk. Ora ngoten. Ora kualat iki mergo kepencokan manuk biyen ora Iya. Ya. Aja ngematke Mbah Waluya terus lho, Nok. Lah napa, Pak? Wes ngundak anakmu lambene kabar-kabar kaya Mbah Walu.
Ora apa-apa Nduk ngengetno aku. Nggih, kula tak ngumatke. Wis tak omongi to kowe ket wingi nek wong sengit ki ndulit. Nggih. Kowe nek sengit karo aku anakmu kaya aku. Oh, berarti kula seneng mawon. Kudu seneng karo aku. Lah ning ya. nek ati ki ora iso digoroi kok. Mula gorohana men anake apik ngono lho. Aja manut ati. Saiki sing wong tuwake sapa sengit bakal ndulit. Ya, aja sengit karo aku ndak ndulit aku kowe seneng karo aku. Kepara ngrangkul aku ora apa-apa nduk aku lek oleh batin. Ora apa-apa, Mbah. Iya, Bang. Oh, ngene iki, Mbah. Eling lho. Iki lagi bobot lho eling lho eling. Aku ora semaput kok kono eling ora apa-apa ya Nduk ya. Wah, tak dongak-dongake sesuk laire lancar. Amin, amin. Lanang wedok ditampa sing apik, sing penting panggula wentrahe ya Nduk ya. Heeh, aku nuturi ngene mergo anakku ya dadi kabeh. Alhamdulillah. Dadi napa? Dadi wong. Lah apa pian ora dadi wong kok. Iya iya. Saiki wis nglairke iki rasa kuwatir melahiran ki saiki berbagai macam iso. Nggih. Ya cesar ya iso. Ya, sesar iso. Lahir liwat blumbang utawa kolam kae ben leloro rada suda ya iso. Dadi lahirke niku nyoplong blumbang ngoten. Oh, kandhane kok. Ono nek iki ora guyon serius. Iki ki mediane ora kok lahirke ngeruk blumbang ki ora. Dadi cara melahirkan kuwi ning nggon media blumbang eneng banyune ngono lho. Kolam. Iso mengurangi rasa sakit, memperlancar kelahiran. Wih, Ceprot digatake. anake langsung iso renang. Kuwi cita-citamu sesuk nek aku meteng yo arep kok lairke nang ndi? Kowe malah nek tak geke jugangan. Ki. Lahir Tak ya jugangan. Wong sampean kok ning blumbang lahir percet anak iso nglangi metu bebek. Wah piye kok sampean iki aneh. Lho maksude bocah iku iki terus langsung mlebu diangkat ngono lho. Oh, dadi nek ning blumbang niku ngurangi rasa lara. Rungsake rasa lara. Sesuk putumu nek arep supet ya cemplungno blumbang. Dadi le ngiris ning jero blumbang. Beda iki ki antarane supitan karo nglairke iki wis beda. Rasane padha. Ayo, Nduk. Ya. Miki aja sering tumpangke kene iki ya. Lah tumpangke pundi? Engko ndak jero gebrebegen. Jero wis kulino. Ya, ra tenan. Dadi kulino ngrungokke ngono lho. Aku iki urung-urung kok ora tenan to wong. Masuk Pak Eko, ngono kae. Mangga. Tina minggu kang tak anti Tetep ya ora pedhot-pedhot ya suara. Ora, pokoke wulet. Arep metengke suarane ora bedel. Kok bedel? Lah ora pedhot-pedhot ki ora bedel. Tina mune ngaya jebul mong lali janjine Anake gemreneng ning jero. Kepiye? Oh kok rungokke to, Mas? Kepiye suarane bayi ini? Ibuku pinter tenan. Ora kok oleh krungu saka ngendi sampean ki? Lah ya sampean rasa kudu ngerti wong aku ki duwe penganggitan dhewe-dhewe. Aku lho ki obah lho Mbah. Dadi Lah, iya. peka ya. Oh iya aku ya krungu kok iki. Krungu di bawah. Krungu muni bocahe anake si Orisa muni iki wong apa jajare mbokku iki. Aku ngerti nek sampean arep muni ngono wis jong aku. Ayo Nduk. Wiran mudar apa piye kok tak penak. Ora. Ten Mbah, kula goceki. Iya. Jan kaya teko nek wong meteng iki. Kok suka teko? Welengku siji, Nduk. Nggih. Nek wis saya gedhe aja turu mengkurep ndak kaya helikopter ya. Ya wis ra oleh mengkurep ya Mbah. Turu mengkurep ku dubengke bojone ser ngono gak ngerti. Aneh-aneh wae. Kuwi lagi pirang sasi wis semono. Pirang sasi to, Sa? Dangsal. 5 sasi. Nggih. Berarti rong sasine kowe cuti. Mboten Lho. Kok nekat banget. Iya. Iki rencanane arep sesar ning panggung kok iki. Ya ora. Aku ora prai-prai. Ya sing apik ki 7 sasi cuti leren dinggo olahraga senam hamil men cocok laire kepenak. Kolong sasi mawon, Pak. Hah? Kolong sasi. 8 sasi. Nggih. Wah,
Ketoke Iki mbok ngekeki bathi aku sithik. Ketoke kowe meteng kok getun banget iki ngopo to? Mboten getun kok. Nah, iki ngomong suwe mbok ya mengene bojoku iki meteng 12 sasi. Salah hitungan kae iki. Oh sampean aku rungono wis kok hitung kok. Aja iki nganti wis pesen karo aku lho. Ndik kula le cuti nek pun 8 sasi, Pak. Ya. Terus mengke anak kula metu umur sewulan pun kula tinggal wayangan. Waduh. Mbok ya setahun ra apa-apa. Ampun Pak, ndak lali. Oh bener iki sebenarnya Bener ndak lali. Napa? Lali apane? Lali napa-napa ne? Lagune le nyinden le anu. Pokoke sementing lali le pipil. Pipil. Ya. Anane pijar rasa maya. Yes, nyindir aku nek. Pintar golek alasan ngandar-andar hangan duka Ya, ya. aku wis ora serang balas yen tak nelpon pipimu mesti sing tak tunggu kowe ngajak ning tawamu pilih terang ngene aku nunggu SMS lambat yen tak telepon aku
Trisno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis